more. Bos Ratno. Yuk monco warga joget bareng. Mana yang punya baju ndok asin? Baby Blue. Grup Tanah Abang Gubuk Asmoro sampunipun ninggalaken tresnan. Yuk berdiri.
Spasi dulu. Yeah. Sing mburi iku ilang. Nganggo HE ketok gak pantes saiki nganggo Ayo, spasi. Sedatan Iya. Ayo Pak Sukir. Bangkit. Sang ditungke Pak Sukir. Mpun sadar toh. Mpun seger. Oh, nggih. Mpun seger tenan. Iki pinten? Oh, berarti seger tenan jan, heeh. Sangune mpun akeh. Woi, jan oi. Oi. Urung deh. Urung deh. Catetan sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi garwa Yo katut kabeh lho yo Jon. Ora salahku salah dite. hubung asmara Ben anget yo. ayo Mas Dardi ikuti Mas Dardi iya biar nyanyi yo nyanyi bola toke depak sawet suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Pamit yo karep ora pamit yo karepku. dowong ayu papucatku ati susah mung kangen sliramu
Endi Mas? Meneh. Yo. Kok luntur. Se. Melu. Ana sing cilik ae. Asoy. Gas. Kula cokek. Aja Balanda. Meneh. Sapupuh Kelisingan. Oke. Meneh. Sabar. Mungkin ora sabar ngamuk. Wong cilik sampe. Jarine boleh coklat gede. Demang. Ngirit ya, Pak. Aja sopan langkong tanggus tresna kowe kira bakal ora suwi aku bali iso sumandhe ana ing sisi
Oke. Oh ya wes. Makasih ya Mas. Iki berhenti sih, baru nanti tambal ban nggih. Nggih. Bareng sepur papan bocah gunung. Yo. Berpisahan karo aku. Yo. Seragen nggih. Kanca warga bergoyang. Auya. Nadyan aku bocah gunung. Duh banget gunung. Ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen piye yo
Kong Icis. Iki bangsane apa? Keri mas, keri. Keri, keri. Heeh. Keri mas. Wah, MC-ne ora. Ora gaul. Ketinggalan info MC-ne. Payah. Keri, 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 keri. Jadi kere. Males nih. Jadi kere. Ayo mas. Apa kowe ra kelingan dolan omahku ana latar padha lelungguhan gegojekan karo aku. Matur sembah suwun. Ronggo wedding dekorasi. Harga murah, kualitas mewah. Medi nyanyi. Ini Medi. Ini tak mic. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Akung. Abang. Nah. Abang. Anggur terlarang. Lagunya berat. Lagunya terlarang. Ada. Hae bos. Pripon bos. Hae mboten iki. Hae mboten. Oh, wake teng kono aku neng ngene ngono, oke? Aja semalang wong bagus, tresna kira bakal ayu.
apa? Ya pahit bae Cis. Janjiku. Wes pokoke Pak Giarto. Iki rekake wong pacaran. Pak Giarto karo insah siji wong pacaran. Lalu tak kei lagu janjiku. Wes jos Cis. Ya. Yo unjuk sik no. Lo bangkir, jangan macam-macam lo. Ya ya. Sendiri yo. Yo dados. Mangke bablas ke janjiku. Urung tak to ki? Ini tadi jadi enggak lagunya? Enggak kan? Lagu anggur terlarang ra enek ketoke. Ora enek. Enggak ada. Aja sumpah langmong bagus tresna kuwi kirap kalayu Ya. ora Yo bablas ke janjiku. bisa sumane ana ing sisiku. Yo Mak Giarto janjiku. Pak Bodong sini yo. Yo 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 yo. Au. Ya lele. Yo Cis. Aduh piye Cahayu. Reka aku Pak Giarto rekake. Oh, iya. Sak mestine Cahayu. Ya yo. Oh ya. Seumpama sliramu kuwi rembulan mesti wae pun kakak dadi lintange akoso wong loro padha guyonan gojekan andum taline katresnan rek aku Pak Giarto aku rek Pak Giarto ya yo saksi Cahayu ora janji tenan sehidup semati sayang ora suwe maneh kakang bakal bali nganti mati tresnaku ora bakal lali yo wong ayu singgarane ngrasa sejati Nuraliyo sliramu si jantung hati yo aku rekae Pak Giarto aduh penake lanjut etok-etoke Pak Giarto aku au piye Cahayu Cis oh mestine Pak Giarto sing tak jaluk ngono ya Cahayu oh sak mestine Cahayu seumpama sliramu kuwi rembulan mesti wae pun kakang dadi lintange akoso
guyonan gegojekan andung taline katresnan aduh cisis saiki ora suwe maneh kakang bakal bali nganti mati tresnaku ora bakal lali wong ayu sigaran ning rasa sejati ora liya siramu si jantung hati. Jan mesra Pak Giarto, ya ngono kuwi Pak Giarto, tenang. Asai. Ibaratnya aku Pak Giarto, karena Icis. Oh ngono. Lagu ki larang lho, Cis. Heh? Kan ngitung. Percaya nang Pak Giarto lagu Iya kuwi. toh. Lho, Pak Giarto sejuta. Aku tak ning kene. Coba bayangno. Mun rhyme sine kondang ora yo an. Ndane. Seneng. Arep turu ning kene. Tak izinke, Cis. Awas tenan aku Pak Giarto ki nyawa kowe tak wekno. Ya iki saiki giliran Dedekku Giarto. Ayo. Saiki gantian Bang Bowo, Bang Bowo. Karena Pak Wardoyo gak mempan, Bapak Wardoyo itu gak mempan, giliran sekarang Bang Bowo. Ya, baik kita tampilkan artis yang dari Parung sebelah sana. Yuk, kita tampilkan Bang Bowo yang punya nama di daerah sana. Gak mau nyebutin saya. Ya Bang Bowo pastinya dangdut dia. Ya, kurang ajar enggak? Dia pasti dangdut. Ya, tuh, dengerin tuh Bang Bowo. Yang punya 3x4. Asik. Aduh, aduh.